Mbok yo tepuk tangan sing meriah sepindah malih. Cinandang istimewa. Alhamdulillah. Monggo Bu inget. Dirimu semangat Semangat. Biasanya aku gak tahu teko sore. Ndek Cinandang iku magrib jeblu wis teko nggih. Aku mancing nang Tambak Windu yuk. Ben gedes paling ngemudi kendakamu wong kowe ya. Ya gak mungkin lah Mami Okta kaya ngene kok duwe kendaraan wong Cinandang kono sing gelem. Yakin. Apa perlu tak buka? Aku lagi kandhane Mama Hera iku. Okta wis teko ket sore, srewegep. Nggih, saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Cinandang. Bobile ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusian Jombang. Ugi mboten supe dalem maturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil ingkang rawuh ing dalu menika. Sugeng rawuh. Ugi matur sembah nuwun matur kalih bapak-bapak panitia, ugi ibu-ibu ingkang sampun paring pasugatan kagem sedaya kru Budi Wijaya. Ugi mboten supe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab kok mek sebelah kanan ngarep kono sing jawab apa maneh kiri. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat warga Cinandang sedaya. Akeh rezekine. Sehat awake. Saderengipun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho siji, nek sing salam wong ayu kaya Mami Okta kuwabe jawab. Nggih, berarti kula mboten pate ayu nggih. Gak sepi. Tapi mboten napa-napa, tapi kasih kula mboten pate ayu, tapi kula kan asli. Lho masih asli kok serta. Lek sampean nak mboten Apa? sampean ndukur wedok ngisor lho kembandul. Gak apa-apa yen sing disenengi wong kene ya ngono. Lho, keprocot cek jaremu lambemu ra duwe. Semanu-manu iki lho gendaanku asline. Apa Mas? Nyeluk Mami tapi teko kene, kok tak tungkak kon kok. Ayo cepetan. 10.000 tambah ono, kok timbang pilek mulai kon. Maneh. Ngataraken sugeng dalu matur sembah nuwun katur warga Cinandang. Kula dongakno akeh rezekine. Amin. Warga Cinandang tak dongakno akeh rezekine. Amin. Allahumma sugih. Amin. Allahumma duwe mobil anyar. Lho ngono lho. Oke konjo matur sembah nuwun channel YouTube yang meliput dalu menika nggih yuk. Oke, matur sembah nuwun rawuhipun kagem sedaya channel-channel YouTube yang di depan yang sudah mendukung dan bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Dan Budi Wijaya TV wonten apa mawon? Wonten serial sinetron komedi humor ugi ludrukan CEO. Nggih, yang terbaru napa? Campur Sari. Delewung anti galau. Lan apabila jenengan kepengin pirsa sejarah seniman-seniman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya, monggo dikumpas tuntas seniman sak Jawa Timur teng kene channel YouTube Gundul TV. Yuk yuk. Nggih. Ayo nyopo dulur-dulur ingkang sampun rawuh ten mriki. Nggih, matur sembah nuwun kagem rawuhipun sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking sabu, terutama sabu sapa punden matur sembah nuwun. Sabu sapa punden sembah nuwun, sabu Cinandang matur sembah nuwun saking Watu Bloro, matur sembah nuwun. Ugi saking Watu Gede Wotan Sari. Sugeng dalu. Ugi Umik Balung Mojo, Umi matur sembah nuwun. Saking Rosok Glowing 17 bakul motor matur 17 bakul motor sembah nuwun. Yuk yuk. Nggih. Ugi wonten Abad Sarwo kali Abaroni. Nggih, tim Kopior Setro matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Mbak Vida Mas Pompom. Sugeng dalu Mbak Vida. Abbas
Abah, aja dilarang no ta bawisan. Wonten Abayanto. Ugi yuk sing setia trim Transjatim. Transjatim, matur sembah nuwun wis kompak selalu. Tim PT DP, Angrem. tim DP Desa Pendem sembah nuwun. Nggih. PT Angrem Balung Panggang, Pak Guru matur sembah. Sabu Andrea Sugeng Dalu. Bayang Goprak nggih rawuh. Bayang koprak tumben teko. Segodo bancang tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Mas Taman matur sembah nuwun dangu mboten hadir. Ugi konjo matur sembah nuwun keluarga dalam saking tim Kopior Setro. Nggih. Bapak kula Roni, Abah Bapak kula Jarwo. Samroni, Abah Jarwo matur sembah nuwun. Nggih monggo langsung kemawon Yuk, kami. jumbo kalikan menika bedayan serba-serbi monggo dipun aturi sesarengan duo Kopior Setro. Jaket ireng. Kaya enak rasane tempe kaya gendang kukuran wong kaya enak rasane ati kaya wayang dinailaku Ugi konjo dumateng dulurku wedok sing setia apa itu jenenge apa? Mengikuti. Nggih. Warung Warkop 3D Mbak Nini. Nggih manis Balung Panggang warung kopi. Gilingan padi. Nggih. Langsung kemawon sampun. Langsung. Adis. Mepet rene. Dadi hampir nang omahe rek. Pokoke jos. Iya. Salome. Bapak Bobo. Iya, jos. Iya. Ngene iki aku gelo yo. Gelone. Tak tandani kayak jam 4 kok gak mrene wonge. Lah niku pun enten Abah Jarwo nganggur. Gantinya Abah Abah Jarwo. Saroni niku nganggur. Mas Popo nggih nganggur niku. Tapi bar ya kewaplak Mbak Fidal. Pak Popo mawon. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. Sampeyan yo kenal Pak Popo ta? Semerep, Semerap. semerep kenapa? Rombongan DP Omik Balong Mojo, Sugeng Dalu. mencelok nang tembok meneh mencul nang kali aja ngecek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati kapal api kapal udara bikin getiran bukan bermilih bukan saudara siang malam jadi bikin
pikiran ora kudu kae-kae utaku mong nyambut gawe rapa wabet taline lawe tresnane adut rana jane bener pariane rokok kobot taline lawe Nggih. senajan tresnaku abot tak rewangi kaya ngene yuk Sak kliru ah. Najan tren aku abot ora melok duwe, ngono lho. kaya ngene ae selanjutnya monggo dipun aturi tetep Ika, ngalang seni mati sekaligus ayo Bah sing duwe gunung cupak. Ning sanana semerbak ning Marsa Aprilia dan ning Kiki Amelia. kulane Jawa aramanes kulane Jawa irang manes sang duwe sapa aramanes aramanes kulane mama kulane kuku sang irang manes sang duwe sapa aramanes watone Jombang aramanes watone Jombang irang manes duwe nyawang Ugi kunjung matur sepanuwun Umi Balung Moje kang sampun rawuh pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah Umi Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nur Kumala Dewi. Cerweng cat mocat nyambut gawe katur jenengan sami Mbak Yatika kali Mbak Nur Mudahia Sing duwe Horeken Jombang dan juga seorang Mua Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Kairingan gending samprat sing manis katone sliramu
Mbak Ika katur jenengan sami dipun lajengaken. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono, ning Titin Subayu dan ning Reni Ananta. Genes gones Jenengan sami iki senengane Abah Jarwo gendinge jamong. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto, ning Vikum Sukrisna, ning Rizky. Monggo dipun aturi. Senior-seniornya Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantup Lamongan. Ning Mary Sudayat saking Mojosari. Ning Irma Arifin Jombang. Ayo rek. Sesarengan gending bedayan Jula Juli non-stop.
juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga. Sopo punden, ayo cak goyang ini sopo punden. Lila request sopo punden. Delok ketiga nanging sliramu ora kirim warta iki wis teko gandeng wong lanang liya. Nasibku kudu pisan karo sliramu senadyan abot jroning ati ragu wawa aku urung ngerti. Kebacut tresno kali ayahe bintang tapi aku gak iso apa-apa Mbak Meni. Ayahe sapa? Bintang. Wis ora kelingan sumpah janjimu mung kanggo aku sinak sen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku.
raline asmara tresnaku kang tulus suci ora bojo kodhe malah kok rejani sebanuwun Guwus lila senadyan batinku geloro-loro nanging aku ra gowo mergo atiku kang banjur tresno Maipun lilo katur jenengan sami nggih adik dulurku gak mrene tali iki aku kendhat seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Terima kasih pertemuan
pertemuan katanya dengan sami matur sembah nuwun suwane Mbak Vida Baroni Abah Jarwo sehat selalu. Nggih Mi, dari Bapak Kepala Dusun Cinandang. Nggih Mas Jono. Minta lagu Cinta Mulia. Oke. Nggih Mbak Mena, kemarin dirimu sudah melanturkan sebuah lagu Cinta Mulia. Mas dari kali berdua cinta mereka telah hidup maya selama-lamanya. Cinta itu cita-cita mereka bahagia selama-lamanya. Disaksikan mencinta duta cinta saling janji dan setia bila hidup kita berdua saking cinta bersama bila kita hidup. Cinta itu suci dan mulia bila disaksikan saling berdua. Itu bahagia karena kita punya harta suka duka bersama seiring sejalan seirama tahan uji dan duka hidup pasti bagai di surga selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Gue dari Bapak Kepala Cinandang. Sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya.
truk Budi Wijaya iku truk andalane kan Mas Didik Purwanto iku pimpinan dasare Pancasila wis dadi landasane berjuang ningkatno pembangunan pancen aku sepina malih matur sembah nuwun katur warga Cinandang ingkang sampun ngrawuhaken kula dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Yo yo. Nggih Mami. Nggih